Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki wis mateng kabeh yo guys. Acarane iki engko sore kondangan ning gone Pak RT. Lah iki terus maratuane dhewe mang wis tak kon ngeteri Mbak Ana karo Dek Dinda. Mbah Doke dhewe yo wis nggawe dhewe guys. Wis dungke dhewe tapi nek maratuane dhewe kan gak nggawe, kan wong siji ora nggawe. Nang tak teri lagi arep ngeteri ngene anak-anak. Wis tak campur-campur yo nek lepet. Enek apa guys ki nek ngene jenenge lopes guys, lopes. Terus kupat, terus lontong. Ki nek sayure wis ora usah tak teri, ndek kan wis nyayur dhewe. Ya Allah, mama. Pikiran. Iki digarap Mas Agus ini guys, iki ya koyo undayak iki lho. Cantik ya saya. Dadah sih. Halo guys. Halo guys. Dia omongan Gak digendong loh, gak halo guys. halo guys. Iki anake sapa, Nduk? Anak ibu apa anak mama? Tuh. Sadar deh ya, nggak dibincir ngono nggak sadar. Iki anak ibu apa anak mama iki? Anake sapa? Mama. Jam sirahku mentas lontong minta ya nek kunjule iki rada adem tak pondong nang ber dipondong ya panus ya cek panus cek bobot nang kleset ae Iki anu tak ngeterno ngulon. Lho, mbok ngerti? Gak masalah. Lah yo dek pinter sedina ning kene. jadi gak tukaran gak nangis pipis pindho dituwekem ngantek Doke pe mentong kodhok. ya iya Doke mentong kodhok nah. ayo sing dipethuk ayo ditaleni Taleni. iki kodoke kok kaya butut iki yo colok ya kodoke kok dikek buntut itu Nek kate kok. Iki katake sayur tenan iki. Kok nek wonge njaluk pengen sayur iki ya diciduk. Teko kesis. Bagi guys lagi anu Mbak Ana siap nang tidak keri lho. Terus senengan iki opo sithik lali. HP ngono ae carry. Campur-campur iki. Lah mikirku alah mungkin kudu perman lontong tak anu kupate ae. Lah wong rezeki nek kilo bas kuemu ya tak tekonesi basnya. Alhamdulillah kok ya roh nek mboke ngelak kene pawon. Kok no es. Dimuk papat karo Pak Sun mau. Tak kono ki mbok kai es. Kene Dik, kene lho didudukne. Ya, nyah. Iki lho guys, matur suwun ya Dik. Pokoke suwun. iku wong telu ki wis nganu. Dah lah geblak. Sak menembane. Montol-montol. Lho nek tak tekoki sik lah sampe tak telepon ki lho, ora diangkat aku ngono. Coba aku rak ape tak tekoki ya. Nyuwun sayur apa ora lho. Ora diangkat yo. Sampe ning ngene kamar kene karo artis ki menggelok. Makane Mbak Ana ki pe mantuk ngenteni iki lho. Ya wis sitok iki, ora boleh-boleh. Nek ki lontong tenan. Ora jerone dadi sego. 6 jam. Bisa. Tak tabung sitok. Nek 6 jam tanek Mas nek mantoni banyu molak-malik lah kok sampai sesuk apa? Tabung coy ra cukup. Ora. Ya ngono kok kudu 2000 iki. Lah genine kan kayu Mas. Mboten gas. Kompor. Nek iki yo mindur-mindur tenan wong tak tanekno tenan. Yo guys, matur suwun lemah telus Gusti Allah sing ndang. Ya Allah. Iki Lopes dijane apa, Dik? Ah, lan iki yo padha cuma kok Beda. Jenenge Lopes. Nggih. Tapi asline lah yo beras. Ya padha. Ketan. Ya padha ketan.
ketane Ketan. Oh, ketan. Lho isine iki padha, Mas, cuma kok tak tekok ning godhong gedang karo ning blarak. Iki kan ning blarak entek. Lha mungkin mono blarak regane murah ngono tak kek kupate bareng tak kek Mas. Tradisional. Lha wong larang iki 10.000. Terus tuku rong jinah 20.000 tak nggo kek lepet tok kuwi. Kupate tak kon mekno barake putih yo ora nek pupuse ngono kae mati kabeh. Iya. Ora nek sing kuning kayak ijo-ijo lah ya bangga engko tombo. Ya Allah. Nek jangan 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 apa kates karo karo ayam kampung. Podo ae karo ning omah. Ayam kampung kudu mau sitok kok. Lah aku malah karek piro kae Ora entek. wis tak teri nek mbah dokku kan dhek dhewe. Ngene Mbah Dok apa imbal nah kok. Mbah Dok iki wis mateng kabeh ya Mas. Wis dijum-jum bisa kono kan kene iki kurangan apa yang gawe nek wong ya bentuk nek. Guys, terus dilanjut dah. Matur suwun. Oke. Wis iki nyiapno guys, nyiapno ambeng sing kanggo kondangan ning gone Pak RT engko bar magrib. Carane ning kene iki ya ngene iki guys. Iki engko enek lontong, lepet, lopes. Ki mang lontonge tak paringi 4. Lepete ngene iki ning ngisor kemang wis loro iki tak tambahi loro, terus lopese, terus kupate, terus sayure iki didakok ning plastik ngene iki. Ini iki guys carane engko terus nek wis bar ditandukno kuwi terus padha ijol-ijolan anggon. Maksude ijolan anggon ki yo ijolan ora saadahe guys. Cuma barang iki diangkati terus sayure nek dikek ning plastik ini kan penak nggih, simpel. Terus apa kuwi engko nek ijol yo karek ngangkat ngeneki. Karek ngangkat plastike ngene guys. Dadi di ijol-ijolno sak plastike. Nggih. Wong desih ngeh lontong cuma 8 biji. Wis ki engko cukup kanggo sedina sesuk, guys. Mbak Ana ya wis nggawa, anak lanang wis tak bagehi iki. Ambenge ya wis siap. Ki engko ditutup godhong gedang, guys. Godhong gedange kae sak ning kono. Ki engko terus sekalian desih nek bar kondangan ngeterno dek habis. Dek habis ki mau dijak mantuk. Cek keri kene iki lho. Tapi engko nek bengi timbangane nangis engko bar-bar magrib tak terno. Urung gelem jak mantuk, guys. Wis beres kabeh, wis bar dikorah-korah Mbak Ana emang bar disah-sahno kabeh, guys. Disah-sahno Mbak Ana, terus sing tak nggo godhong-godhong kupat, lepet, lontong ya wis bar tak isahi kabeh, wis tak cendal-cendalno kabeh. Iki ketele bar tak nggo godhog iki mang ben atus ning kene. Sesuk nek wis garing langgek di kurepno neh, guys. Wis ngono ya, guys, iki wis meh magrib, aku tak persiapan. Apa ki kae nutupi ambeng. Oh iya, sayure, guys. Sayure iki tak dhewek-dhewekno ya. Iki sing sayur ayam. Sakmene kae iki. Mbak Ana nek nggawa ki ya rong rengkot ngono didhewek-dhewekno sing sayur kluweh, kates, tempe iki. Dewek-dewekno guys sing sayur ayam ya dhewe. Dadi rong ngene. Sesuk nek kurangan ya rene neh tak omongi. Walah, Bu wis rong nggawa rong manci. Ngene guys. Ya. Bapak wis mangkat. Sampun. Ya anak mobil iki. Sampun. Wis aku kene ae.
Có gà nè. Gua sing abengem gak kanu lho. Gak kapan. Rendo kondangan. Lah. Berarti cek kono kok. Ilmu kanan kira ini. Ngembeng kanan wis repres karo Susanti. Ndang Susanti gitu lho ta. Wong iki ngebel mayanggal. Kok tapi jam piro bar maghrib. Oga wong nang nggonku yo omong nak. Kowe nang Mbah Kis. Jamben. Tante jajan duit kowe. Gua tante kaya aku ki gratis ra kok. Pena lah kita yatum bisa duit. Kolek duit. Kene warung yo. Joko ja jebule. Iki jamaah gede. Kan bagian. Ya aku kadang kedung sate bagi biangan ke. Gurune iki apa? Nanti jajane. Ya apa? Aku cukup brambut tak awan no. Cukup brambut tak unggul biantorono. Sapa bang ben? Amben cek. Kudu nyiduk ya. Mas e kok. Wis yo ora. Kene, kowe mosok ngomong. Aja ngobong ae, Bang. Jangan berbosok. Yo kene lho. Sate wis ngerti. Aku njotosi wong mek sempat iki. Bodo-bodo. Ditakoki Pak Pitaki wong kelompok dhewe duwe. Ya apa nek sepakku sok kabeh. Wis war-war kae, Bang. Itu telu kompetisi. Gowakan ngono kok tandur ya. Kowe mati. Sing kok akeh iki kok tawang. Bar kok bangetan. Mosok anak. Petas Bang. Niku menang kae sapa dadak. Wis kabeh iki. Wis. Ayo nek ndi? Eling-eling bodo-bodo. Ayo mlepak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun sami pinarak wonten dalemipun Pak RT mriki sedaya. Khususipun lingkungan Pak RT kalih niki gadah-gadah kajatipun pun menika sedekah krana Allah. Anggenipun sedekah hormat Adam kawitan Bapa kuwasa Ibu Pertiwi Adam lan Jawa. Sepindah malih hormat cikal bakal dusun Kedung Sapi mriki. Mugi-mugi sadaya warga Kedung Sapi pinaringan rezeki malimpah kathah boten wonten alang setunggal punapa-punapa rinten dalu. Sepindah malih kang hormat hormat Rama saya Taptolo Siti Aminah. Sepindah malih hormat Kanjeng Nabi Muhammad garwa lan putra Muhammad Siti Khadijah. Mugi-mugi lingkungan RT kalih mriki pikados barokahipun Gusti Allah boten wonten alang setunggal punapa-punapa rinten dalu ngajeng sawingking. Tetep langgeng ngawinipun kegiatan tepih saking pacoban saged dhateng rahayu keselamatan. Selamat tak sikep rabine dalah saraja kayane selamat selami-laminipun. Sepindah malih kahormatan menika sekabat kinasih Abu Bakar Umar Sayyidina Ali. Kahormatan ugi mugi-mugi kajatipun tiyang lingkungan RT kalih mriki pikantuk ridhanipun Allah. Boten wonten alis tunggal punapa-punapa rinten sedalu ngajeng sawingking. Sepindah malih kahormatan menika para nabi, para wali syuhada ulama kaum muslimin sedaya. Sadaya kahormatan mugi-mugi sadaya RT kalih mrika Kudu pikatuk barokahipun Gusti Allah. Boten wonten alus tunggal punapa-punapa rinten sedalu ngajeng sawingking. Selamat selami-laminipun. Sepindah malih kahormatan menika Sunan Kalijaga. Tepih saking wilayah Sinaketan Raja Kecamatan. Selamat rinten sedalu ngajeng sawingking. Selamat selami-laminipun. Kinten Senin pagi menika khususipun bodo riyaya kupat. Mugi-mugi sadaya menika pikantuk barokahipun Gusti Allah boten wonten alus tunggal punapa-punapa rinten sedalu ngajeng sawingking. Sampun cekap anggen kula nggiyaraken kajatipun sadaya lingkungan RT kalih menika sepuh ingkang ana ingkang katuran pinarak mriki disuwuni panjenengan pangestu panjenenganipun. Bismillahirrahmanirrahim.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين أما ويكافئ مسجدا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلاله وجهك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من سيئات الآفات وتقدرنا بها جميع الآفات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إليك على الدرجات وتبلغنا بها اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا ظلمنا Menang aja juga. Teman ke? Iya lah, daftar piye pirenge? Cukup. Aku tok iki kok kata. Lemangan. Pani saya berak susu. Lho, kok wong andane ngene iki. Pani guys. Ini tarik-tarik. Menang aja juga. Gadang mesti kok lali. Iki apa wae ngasih. Karo apa?
lari piye teh? Pak sendiri dhewe iki lho. Kayak Mbak saat ini kayak ngendar gini. Bahasa Pili. Atau mau putih, atau belum? Artinya lari yo. Jangan hentikan jangan itu. Saya buat cak tarung ngono. Apa aneh nih? Ya perlu wae tatane ngene. Ya ya ben tarung ngene. Lha kabeh nang ndi? Lho iki kabeh wae. Kabeh pepetan piye lho, Bi? Ora jare mune aku kami tua pantes yo jadi ngene, Bang. Apa? Lepet ta? Nek es garene Lepet. kowe gelem wis. Mau. Ayo nek mantok ya. Ya. Komang kanggo serandal yo. Kene saya tak gendong kene lho. Rusak engko sikelem. Ayo tak gendong kono nek mbet. Ayo nek mantok ayo. Gegete kowe. Mbet ayo tak gendong. Ayo guys, aja habis geget ngajak mantok lho. Awas oleh nek teko ratan kok anu nggih, mantep nggih. Ayo. Kok pakai sandal ya, Kak? Ijol-ijolan, guys. Ijol kono, ijol kene. Awas lho, Mak. Enek mantar sik, mantar. Mantar. Mantuk. Ya sik kae ngenteni anu Mama. Kira lek tak adekne. Ate iki gede. Sandalem kok emang kok sampe patem. Iki lho tak ngene jangan sak meningkas, jadi di plastik ini wis. Nggih. Habis kok gegete kok remaja to. Ini guys, dijol-jolno ki lontong sing sik panas iki. Sik anget. Tak ngadahno sayur mulai budhe, guys. Ayo. Mau karo ngetron di habis. Kok tak nyilah. Mek itu plastik ya. Guys, alhamdulillah guys, kayak tuh negorone ayeme ra kaprah lho. Gegete nek kon ngajak muhin wijan. Momong iki turu nggone kokong, Basa nek wis bengi ora kena di semayani nek ngajak mantuk. Lah yo kandhane iki untung ijek anggek bar ngisak lho. Lho tengah wengi ngono mbok kon rono rene ngono. Jerene iki ngene. Aku mbumbuk kene tenan, Kong. Mbumbuk kene tenan. Lah Mas Ajis mandi iki lho ditunggu ning ngarepe lawang.
Jen iki pemuk pangan apane wis mbah iku ngetek jengkel lho. Lu ning kamar mandi ndek ndegri ngarep lawang enten ngono kuwi. Oh, alah dijak mantuk ki ora gelem. Basa bar magrib ape kondangan ning ngene Pak RT iki walah giyegete ayo kong aku wis kudu mantuk kong. Aku wis kudu mantuk kong. Aja coba bata iki. Jadi kono rokok. Kalau rokok kalau rokok. Sampurna kretek ireng. Mbah kong kon mbahno rokok le ning gone Mas Diki. Pongkonan kuwi paling wis ngantuk utuh turunan. Dek awan gak turu iki. Mangkane iso ngapa ngop. Ora dikeki mangan ora gelem ki. Sam gelem. Njeluke mie ae tak pengen mie ae wong Dek awan wis mie kok. Mie ae. Tak dulang lontong. Wah ya. Oh alah, kalau kok numbahno rokok. Ini Mas Diki. Apa rokoknya? Ana. Ana. Onde rara batin. Ora lar batin tak gene Mas ngono kok isin barange lewam kok. Para negarane dhewe ngono. Iya. Alah. Ora negarane yo kenal tunggal gedhek kok. Sampurna kretek ireng lho. Sampurna 16. kretek ireng nah sing isi 16. Oh, ora rego 16. Rego 16. Yo nggo ngecosi lambe kok api-apian. Ngantuk. Ayam nih ndi le? Jek ngono kuwi mantuk yo gek enek ayahe kok. Sembuk golek ayah le. Anu Kong, keloni sik Kong. Kok mesam nek kene mantuk nek urung turu apa ora gieket ngajak ngulon neh. Ya turokno dhisik. Gieket. Opo. Yes ngono ae ya guys, iki dihabis ben dibubukno sik. Ngono nek gak ngono ape mantuk geget neh engko. Iya. Entuk akeh pur. Wis. Ya wis ngono lho guys, konten-kontene keluarga dhisik simpel ae. Ditunggu konten-konten selanjutnya. Semoga family online dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, dimurahkan rezekinya, dilancarkan usahanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, Nek ngono rek kowe iki ketok rosik Bapak. Hah? Iya iki rosik ganteng ngono Mas aku. Tunggak. Lho, tenan ya guys. Mas aku ya koyo nom resik ngono. Macak ora iki guys. Tenan Bapak sumpah iki lho. Wajah madhep rene ya. Sontok madhep rene. Aja ngono Bapak kok iso. Ya guys lho, ganteng ireng manis, bringose tipis-tipis sithik-sithik. Berpotong, irunge kok iringan kaya apa? Blokang semende. Ayam nanti gimana? Nggodho Pak Su, guys. Digodho, ora ngono ya ora guyu. Ayam nanti.